kami akan panggilkan, kami akan hadirkan yang jenengan tunggu-tunggu dan dihadirkan khusus spesial dari petani bawang merah Parerejo mendatangkan bintang tamu pesinden yang sangat cantik dan juga fenomenal. Siapa dia Bapak Ibu? Oke, yuk beri tepuk tangan yang meriah untuk Silvi Kumala Sari Surya Buana.
nggih. Oh, alah. Ben benani sih, Mas. Iya. Iki Matur jareku suwun. jareku. Suwun nggih, Mas nggih. Tukang panggungnya. Lah iya, wong ono multifungsi banget. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Kagem para masyarakat. Mbah, Pokoknya petani bawang ngono iku. bawang apa karo aku? Bawang merah. Ya wis nyapar. Kok ngono to, Bang kowe iki? Oh. Selamat malam, Bambang. Wis jegal aku. Jegal aku. Iki lho gini yo. Lah aku mlaku rene marani kowe dijegal, ra trimo kok. Nyatu yo rotok ya, Bambang. Iya gendeng atane. Selamat malam. Ya ampun. Gimana kabarnya? Alah ya sing ngene iki lho sih, alah. Kok tambah saiki? Tambah piye? Ganteng? Putih? Tambah ireng. Tapi napa apa, Bang? Nyawa. Panggah manis saiki. Ning rotok klau saiki malah. Ra apa-apa justru wong elek iki ngrejekeni, ngerti ra? Ha ya. Kowe ngeton Abang. Ora. Astagfirullahaladzim. Aku lah ngeton aku. Delok. Ora lho ireng apa. Kayaknya kok malah abu-abu. Rumah sam kethek wong aku abu-abu. Kayak emang pas aku nyanyi Anoman ini ki nyawang kowe ya, Bang. Yo Anoman lah putih. Anoman, si Aku ketek- ireng kok. Si ketek klawu. Sing kethek tahu. Ya, jajal iki dine iki nyendi jajal. Ngendi? Ayo jajal. Lho salah bosnya lho tak tekoni ra Loh, nyawa. ngene lho, sampean itu dipanggil di sini karena penggemarmu dan sini itu apa jenenge karo sampean iki tresno ngono lho. Ya terus nama terus suwun sampun ditanggap. Nih liwate kene ae. Masalah iki ya. Liwate iki yo. Iki- Ngendi, Bang? Ngendi, Bos? Apa kek? Oh. Lah kuwi kok anak juragan karo pembantune nyandi deh. Pembantune sing di jelas Pembantune sing ngarep, Pembantune sing ngarep. sing ngarep. Kuwi ngono lek wong ora ora darani editan lho, Bang. Ya asline sing asline kok kabel kok putih ya. Padahal asline lho, rupane kayak delon kok bawang dipupuri lho. Yo Iya. pas. Ya. Iya, iki sowan ana tlatah Parerejo, Parerejo. Gedang Sewu, Gedang Sewu, Pare. Pare. Parerejo Gedang Sewu, Pare. Dusune dusun Parerejo, Dusun Parerejo, Gedang Sewu, Gedang Sewu. Pare. Kok akeh men dusune? Loh, dusune siji, Nah, Jalan Antasena. Ya, Emang jare Pare gantine Antasena. jalane iki lho jenenge Antasena. Jalan Antasena, Dusun Parerejo, Dusun Parerejo, Desa Gedang Sewu, Desa Gedang Sewu. Kecamatan Pare. Yo ngono genah. Ayo. Ojo mek Pare, Gedang Sewu Pare. Iya. Ngaturaken sedulur dalu kagem sedaya mawon pas masyarakat Parerejo. Ya. Bapak Ibu. Kok bodo anteng kabeh kan delok pengajian. Antenge mergo ndelok cahyane ayumu gitu. Wah, kayak ngene ya. Dadi biasane wong ki sing mirsani ana YouTube, ana Android, dadi Apa Android? Lah yo Langgone. Android bengi iki iso mirsani langsung ngono lho. Alhamdulillah. Dadi wong-wong kabeh iki terharu, kagum dan juga rasa senang. Oh ngono. Iso ketemu idolane ngono lho. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sampun kepareng nimbali kula nggih Pak Bu nggih. Iki kabeh ngene iki ya petani kabeh, Bang. Loh, petani. Ini keluarga dari petani bawang merah. Oh, Petani, sing iki omahe Loh. kene. Iki Pak RT nggih. Iki daleme Pak RT. Oh, yo ngono kenapa aku kan ndaro. Loh, aku dhewe lagi roh iki. Iki daleme Pak RT dan ini seluruh iki kabeh iki petani bawang merah. Petani. Berarti sing ndak petani ndak oleh ndelok. Loh. Oleh sing syukuran iki lho Sil, kok tak tugel guluku lho. Oh. Iki kabeh tapi petani. Ora kabeh iki campur. Oh, campur ya. Jadi enak petanine, enak pegawene, enak pemerintah desa kabeh pengen mirsani Surya Buana karo Silviku Malasari. Lah nyapa kok dipersani? Loh. Lha iku lho mergo ayu. Kuwi lho. Matur suwun to nggih Pak nggih. Mergo ayu lho, mau nggone iki mburi kono lho. Mbok cara Silvi iso nyekukruk ning kono kuwi. Mergo kepengen ro ayu. Engko lek wis gendang dicikrak ya Lho, Pak ya. iki ndelok ora kok iki ndelok ora kok nyenuk ning kono. Lho, ya to, malah geker-geker kok. Kuwi wong delok dodok. Nah, Yo kan lungguh iso nyapa kon dodok. kowe ora ngerti sukete dhuwur-dhuwur lek keri. Lah iya lek nyokrok. Makane dodok. Kowe tau ngono to, Bang? Lah wong awakmu biyen sik rong kondang genah salin ning mburi panggung ning lapangan. Basa nguyo. Nguyo buni nguyo saestu kula roje. Basa nguyo ngene. Aduh yo. Aduh yo.
Nyapa sih? Anak alang-alang suket. Kurang aja. Oh, pas zamane sik 350. Iya, sik zamane mbiyen 400 mbiyen upahmu. Saiki apa gelem ya 400? Ya gelem to. Tenan? Lah kok ning kene iki rasa dibayar gelem wae. Disekseni wong sakmene mbane lho lambemu ditata lho. Iya. Deal ya, Bon. Aku ki mengutamakan keseduluran, paseduluran ngono lho. Wong ngono. Heeh. Bon Pak, mboten usah dibayar, mboten usah dilunasi Silvi Kumalasari. Nggih mboten usah nyapa lho. Lah wis lunas kok. Lho. Layak lah kemelinti. Lah Wis nyapa? lunas. Apa arep dijalukne timbilen iki nggo. Lho ya ora. Kabeh sak masyarakat pare timbilen kabeh. Kuwi lho, petani juga pahlawan ngerti ya. Iya, lek Nek ra ana dhewe petani. anak petani, wah. Dia Bener. dhewe arep mangan apa gragal kuwi dipangan. Bener, Bang. Makanya petani itu harus dijadikan pahlawan pangan. Pahlawan pangan. Iya, makanya jangan malu untuk menjadi petani. Matur Ayo sembah nom-nom nuwun. dadi petani, gak apa-apa rasa isin. Iya, oh, barang lo lek ora pas tanggapan kuwi yo nanio ngono lho. Sawahe mbahmu sangkil kuwi. Wong nggonku ki sawah tukule malah apa? Apa? Perumahan. Ya ora apa-apa. Ya, Nyanyi ya? gak drep. Iya ta. Yo nyanyi. Ah, Wes, kono. saking bungahku aku tanggapan ning kene Yo lho. seneng dibayar jajal ora. Pengen ruwonge aku. Matur sembah nuwun ugi kagem Bos Kabel. Ya, wes. Kok rada putih to Bos iki mau? Do mengke ton apok mau. Mosok apa tenang delok? Ton ape kili. Kelly. Kuwi lho, petani lek rekoso kaya ngono kuwi gambare Sil. Eh? Nyemprot bawang ngono kuwi. No. Wih. Oh Wih iya. sapa wih Pak De sapa wih? Sapa iki? Oh Enek Pak nek. RT. Loh, Oh bose ku lho. Bos e? Oh. Bos e malah nyemproti ngono ki. Lho sebagai bos yang ngono ku lho dolanan banyuan ning sawah lho sawah. Oh, alak mergo disoting tok kuwi paling. Ora. Wong kene sugih delon. Endi jajal bos e? Hmm. Ning ndi bos e? Gila. Pundi? Wih lho kuwi lho Pak. Sing endi? Iki to? Ngagem topi ku lho. Lah kabeh iki topi. Sing dawi sing duding kabeh. Sing niki. Bos. Ayo bos. Monggo, Sing Pak. nyanyi bos. Monggo. Mau jare ngenteni Mbak Silvi. Ayo. Mbok kalih kula bos. Monggo Pak. Mumpung sampean nanggap, ayo. Monggo Pak sini Pak. Sing nanggap kuwi to, Bang? Kabeh, maksudnya rantaran beliau-beliau. Wah. Nggih, monggo Bos. Pak, mau nyanyi sama Silvi? Mungkin mau request lagu monggo. Kok isin-isin to, Bos? Nanggape ra isin, kene-kene isin. Iya. Yang bagian ini, penonton yang ada di kiri, ya Allah kok mening peteng-petengan ini nyapa loh iki, Pak? Patra oleh nggon kono. Lah, kok Ngarep peteng? ora sedeng. Cok, koti lemot iki kok malah. Ora. Aku tak nyanyi ning kene reno ben kene ketok ya. Lho lah kono ra ketokno. Ya gentenan, Res. Ngene lho ben ketok. Ada lho kok bodoh ning peteng-petengan iki nyapa lho? Iki Weh. lho sik akeh nggone kok. Kowe ora ngerti nyapa ning Nyapa? petengan, Ya Nyambi. karo pacaran to do malam minggonan no. Kan raro kowe. Kurang ajar. Bu. Ya Allah sehat nggih, Bu nggih. Alhamdulillah. Nyuwun tembang napa, Bu? Napa? Bokong semok lho. Ah, Bokong semok. geriges. Geriges. Yang bagian depan sini minta lagu apa, Bu? Bokong semok. Bih, Weh, anake Sumi banter. Cuwilik wis bokongan semok iki. Sum anakmu Sum. Banter dhewe. Sing bagian kanan ini minta lagu apa, Pak Bu? Bokong semok. Hah? Sabar. Nggih, sing sabar nggih. Sabar sing di milio. Ayo wis sabar sik Anak, wis. sabar sih. Ya. Oke, baik. Bapak Ibu akan kami tampilkan sebuah satu lagu tentunya dari bintang tamu pada malam hari ini. Spesial perform buat warga masyarakat Pare Rejo, Gedang Sewu, Kecamatan Pare dan juga petani bawang merah. Ada Silvi Kumalasari Surya Buana. Lah, semoga. Roh lagu sabar to sampe. Iya. Kuwi lho arep Sing dicangoni. rangkono. Ya lho, tampanono se. Oh. Eh, Ora ngono iki. lumrahe wong nyaweri maju ora kok mundur. Ya ora teko nggo duit. Kok ya oke duitmu, Mas. Ya kuwi lho. Wis tampanono sih lek dicangoni. Tampanono sih. Matur suwun ya, Mas. Kene tak jikone kene. Susuk 1.800. Ya Allah, Bang. Gak apa-apa wis. Matur suwun ya. Matur suwun. Wis muga-muga rezekine tambah oke. Weh. Eh.
Nyawer 2000. Jen kalah-kalahane bose lho jan. Nah iya. Ora apa-apa matur nuwun ya Mas. Yo, Silvi kumaha. Do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina Surya Buana yang bisa nyanyi lagu ini kita nyanyi bareng-bareng mungkin mau merapat ke sini boleh ya Bapak Ibu atau mas-mas panitia Pak Bos tenanan iki gak pengen karamu Mas rada rene lho Mas ben ketok saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kok ya sampun nesu nesu kabeh iso rasang kudu kanggo matutu emang laras katusku gak beda karo atimu lunga kembang manisku do sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake buka piye carane Silvi Kumalasari.
tunggale sinden sore mau tadi. Jane lah teko ya rada bengi lho. Ning kok ya iso nular nyetrum kok kono iki lho. Virus ngene biasanya. Oh, virus oho. Oh iya apa? Oho itu cantik. Cantik dan pintar. Oh. Jadi Silvi Kumalasari oho. Kena virus cantik dan pintar. Oho. Silvi Kumalasari pintar. Heeh. Bu RT mesti pinter iki. Pinter, Bu RT. Berarti Bu RT oho. Loh, ora. Ngene. Khusus sinden tok. Oh khusus sinden. Khusus sinden tok. Oho, cantik pintar itu khusus sinden tok. Oho kabeh iki sih. Yo lagi yo, oh iya ngaku. Budine nggih oho niki. Nemen. Bojomu sinden apa, Duk? Dudu. Dudu. Kon dadi sinden. Ora iso. Ben oho. Watuke fales kok nyinden. Ayo. Bu oho. Duh, kok bu oho gitu. Bubuke lho. Ibu ora nganggo oho. Iki mas apa sing nyawer, Bang? Panggah to juragane. Ya gane. Aku seneng diceluk juragane. Juragane. Arep tak tampan iki ra mentolo. Ngene lho, maksude iki sampean ro diparingi ki mau gak? Heeh. Sampean diparingi 5.000 jolono 100 ngono lho. Weh, Ngono kudune sinden kondang ndelok dompete ndi? kurang ajar. Sinden kondange kudu Sengaja ra tak gawa dompetku. kudu sing dermawan. Bang! Dadi wonge kudu sing wong Kita lali ra tak iseni iki mau. Bang aja ngisi-ngisini aku, Bang. Ya Allah, Bang. Bang, sinden jungkas mbok ragat. aku mau gawa apa ora ya?
Orang gowo, Bang. Heh, Bang orang gowo, Bang utang saya aku. wis jane Utang ngono aku. Pira? Orang go dompet aku, peh ngisi-ngisi artis aku. utang sini-sini. Duit rekening apa ndak sampean? Kowe iki yo ngono. Kowe iki yo ngono. Terus go duit. lho. Lho duwite pramuka tok. Lah, wutok rupane. Ya ora apa-apa ya. Sing penting duit. Duit. Engko utang saya ya. nanti ya nanti. Orang go duit to. Engko nganggo QRIS ya. Apa Iya. utang bose saya ya, Bos utang. Bose nyanyi sini ya, bose tawaran enggak? Ayo to, Bos. Paranono. Tak ampun tenan Gus, sampean. iki yo ngono kok ya. Ya, Ndak apa-apa iki. pelan rapopo. Nyon sewu nggih. Tenang engko lek bojone Sing nesu. tak kita apa nono sing. Engko lek bojone nesu ben urusane kono ngono ya. Enten to, niki bubus enten. Enek. Ing kampung ndi? Makane panitiae pinter lanang dhewe wedok dhewe. Bubus, nyon sewu nggih. Niki Pak Bos angsal mboten kula jak duet. Pon A1 lho niki. Pon Es. angsal izin lho niki. Kelakon turu pom bensin. Kamar mandi dalam tidur luar. Saestu mboten napa-napa nggih Bu niki. Mengki Tenang. mboten bakal enten kejadian napa-napa. Gak. Padu urusane kono penting ade happy. Nyun sewu, Pak Bos. Paranono. Kula matur sembah nuwun sanget lho sampun ditinggali ngriki. Sak rencang-rencang Surya Buana, Iya. sak MC-ne ngeten iki. Kok sak MC ning ngeten iki aku elek-eleke wong kok. Yo eneke ngene iki Lah iya. maksudnya. Tapi pinter kok niki nggih. Nyun sewu Pak Bos, kersa duet kalih kula. Alah gayane rada majune to. Maju oneh. Nah, Isin aku. ora apa-apa. Kowe ngurusi Pak Bos aku tak ibu. Bu. Ngono ya. Cekelen ya kono ya. Wis to tenang ae. Iki tak ceklane yo an. Tenang ae. Nyun sewu kula saliman riyen Pak Bos. Nyun sewu lho. Alah Pak Bos. Iya. Sawangen aku to Pak Bos. Dia omong-omongan dingklu ae. Pak, ayo Pak. Kok panggal nyawang rene. Anu, duet kali kula nggih. Biasane napa lagune? Kopi hitam. Kopi hitam. Kopi hitam. Seling kowe kopi hitam. Dikei susu ben rada coklat ya. Alah. Ya malah ngejak gelut. Malah nawani susu bareng. Saniki duet kali kula. Monggo Pak, monggo. Berdua enggak apa-apa, Monggo. bertiga enggak. Mungkin 5 lho rapopo. Apa sa RT Kabeh maju. kabeh? Hah? Sa RT Enggak kabeh. apa-apa Pak, monggo. Monggo, Engko Pak. lek panggunge ambruk kan ndang bar ndang mulih. Ngono lho. Monggo Pak. Napa kali Ibu ugi dikancani Ibu? Berdua maksudnya. Monggo Pak. Nyatu sandinge iki yo sengkuni kabeh hon, Bang. Anu. Monggo Pak kersane regeng monggo. Monggo Pak. Monggo Pak, Pak Bos. Pak. Anu. Pak. Ngene. Bare ya. Bare. Malah nantang kok Pak. ya. Wes. Liyane kopi niku hitam. wis tak request mawon mah. Napa lak request-e? Kopi hitam tok. Jajan-jajane ndak? Loh. Warung apa piye lagu iki? lagu Lagune itu, kopi Bang. hitam ora kok nganggo jajan, jane sinden apa bakul gorengan. Bos sing niki kian. Oke, Bos. Oh nggih, Bos. Bos 1 2. Ndi bosene? Niku enten bose malih. Monggo, Bos. Monggo Pak, monggo. Duet kali kula kersa. Monggo. Monggo. Monggo to santai, Mak. Ampun dredeg santai. Ha. Yo. Ayo makasih gandangan. Ditabui. Sik. Tabuhno, Mas. Mantan. Tuh. Kalem sik. Ngene. Hop kene. Ayo maju. Nuwun sewu katur dumateng tamu undangan Kakung Sumawana Putri. Menika pinanganten sampun jengkar saking Panti Jompo. Panti Busana. Kurang ajar. Gandeng. Engko seneni bojone. Joko siang. Iki. Nah, lampahipun lon-lonan maju nang ngarep. Ketoke kono gila karo aku, Bang. Latihan mari Pak. Pinanganten Kakung Cinandra Kadya Bathara Kamajaya. Alon to, Mas. Balik. Hop. Mas. Oh, ya, Sampeyan dicandra belajar dadi mantan ora kok arep nyemprot brambang mau maju ngilik. Maju ngene.
Kancane dituwi. Mriki. Wes kok pucet. Nggak usah ya. Nggak usah pucet. Masa sik Joko ta? Joko. Pak Bos sik Joko. Loh, Iki duwite nggih opo lho kok Pak? lho piye to ngerum? Hah? Wis cepian. Ora, maksudnya ngerum. Ora bos, ngene kok iku. Sumo aku. Pak Bos, tadi mriki Pak. Nyon mie Mas. Sugeng dalu Bos. Lalu Paring asma sinten niki? Mas Andi. Gak gelem diceluk Bos, geleme celuk Mas. Mas Andi. Saestu to ta sik Joko? Sik. Tenan? Nggih. Nggih. Jo kondo-kondo. Lho. Kuwi lho. Ngono. Ini aku mak teratap lho langsung. Tenang ya Joko asli. Anu sik ya. Nyapa? Anu gendong tuyul lah Mas. Lah tangane ngene terus. Kurang ajar ya Bang. Derdek. Malam hari ini bersama Mbak Silvi perasaannya jenengan pripun Pak? Biasa. Biasa. Moncrot. Kurang ajar. Biasa. Apa ya wis biasane rum kono meng. Biasa tapi kok pucet. Mas Andi, kersa duet kali kula ta? Nggih. Lagune napa? Jambu alas. Jam 12. Oh latihane anu niku jam 12 biasane. Oke, tak jarne ya Sil. Ya. Baik Bapak Ibu yang saya hormati tentunya pada malam hari ini. Yuk. Apa kok iso dadak Ben semangat. MC ini gede dangdut. Ya enek ikone ngono. Oh, no. Kita tampilkan artis yang satu ini tentunya ada Silvi Kumalasari. Dan siapa Pak jenengmu? Pak Joko. Pandi. Yuk akan menyanyikan sebuah lagu berjudul Jambu Alas bersama Surya Buana. Lah, semoga. Mas Andi. Oke.
Tak raga-raga lho. Nyapa to jenengan ngene sungkan aku ngono. Nyapa lho? Malah ra sida. Kon ndak sida. Mak kadang ngene-ngene iki nyapa? Gatel. Oh, mau gatel tok to. Nyawang Silpi ya kudune iki seneng ora kok malah. Mbok ubengi. Kon ndak ngene. Oh, kuwi. Lah napa to Pak? Aku sungkan dong ngeten iki ya. Sungkan kula tersuwun. Pak Bos. Niku lho dititip bali Mbak Silpi niku pripun? Mpun. Mike kok wanyep nih malian. Mike malah wanyep. Ya Allah. Saking dredege, saking grogi. Kaya sik Joko lho. Lah nggih didongakne muga-muga ndan cedhek judune. Amin, amin ya rabbal alamin. Kula wis nikah nanggap Surya Buana. Iya. Bintang tamune Silpi Kimilisiri. MC ini ganti mawon mboten apa-apa. Udan Dores. Kene ngundang kene lah kok MC-ne ganti. Mas Andi matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi lancar barokah rezekine. Amin. Masih oleh nyanyi karo mau weneng cep. Rene ekspresine jambu alas kulite ijo sing digas. Kuwi menghayati mergo jambu alas kan lagune wong sing piye ya? Susah. Oh, jambu alas susah. Mergo kadung ditresnani tibake duweke ibu. Duweke wong liya ndek bojo. Sik sitoke bojone. Lho, piye to bocah iki? Kok panggah mempeng. Oke. Heeh, sampean istirahat dulu atau lagi? Wes tak tawani. Sembarang. Istirahat aja ya. Oke. Kesehatanmu lho. Kamu sik kangen aku ora? Yo kangen edan tapi ra kangen. Sayang aku ora? Yo banget. Karo bojomu sayang ndi? Yo ya kuwi. Anu YouTube-e dipateni sik iso gak? Live streamingnya di cancel sithik. Aku karo bojomu. Sayang aku. Ya jelas lah. Jelas ya. Wah ngono iki. Ora ngene-ngene ya mau. Lilipan meneng. Ya lanjut ya, Bang. Bang. Oke, nggih. Matur nuwun Mbak Silvi biar istirahat dulu ya Bapak Ibu nggih. Nanti kita seneng-seneng. Nanti kalau Mbak Silvi terus, engko lek Mbak Silvi anu jenengan mesti kondur. Ampun kondur Rumi. Tasih sesarengan kalian kanca-kanca Surya Buana. Mungkin ini saya tawarkan kepada warga dan juga panitia yang ingin nyanyi di sini siapa? Monggo. Buat dokumentasi aja ben kita happy-happyan di sini. Yuk. Siapa Mas? Kempit. Siapa? Sing nyanyi siapa sampean? Ya sini. Rana Duka. Tanjake bintang tamune sejujuk nggih Pak Bu nggih. Nggih, tasik dereng ngantuk to? Dereng. Wah, malam Minggu kok. Ya sini Silpi. Nah. Silpi kangen karo suasana ngene iki lho, Bos. Heeh. Cek. Iki mah ngomong aku kangen biyen melu Surya Buana ngene iki lho. Asline yo sing paling penting kangen karo kowe lho, Bang. Iki Mas yo ngene iki yo kangen iki tenan. Iya, resiko dadi wong ganteng nggih Pak Bu nggih. Pak Bu, kula lan menawi kalih Bambang ngeten cocok napa mboten? Tuh, kuwi lho, rungokno. Cocok mboten? Nah, piye Alhamdulillah. Krungu ora kupingmu? Krungu, Pak. Mboten. Alhamdulillah. Tapi kan sing bagian kono to, Mbah? Kene. Sing kene lho. Kula kalih Silvi cocok mboten? Matur nuwun. Bu, Sing kene. paling ayu, Kene, ganteng nggih ta. Kula kalih Silvi cocok mboten? Nggih, matur nuwun. Panggah gak ya. Nggih, Mbak, badhe nyanyi, Mbak. Badhe nyanyi? Ngono kuwi lek ro sing kok. Ora. Kinyis wis lali karo aku. Aku panggah padamu. Tau meneh bojomu weh. Mbok cekek glegek ya. Meneng ya. Aku mau nyapa? Nyemprot bawang ngono lho. Ya nyanyi. Ya. Iki ana dari Bos Travel dan juga Bos Bawang Putih. Dari Travel Samira Umroh Haji nyuwun lagu Sigar dan Wirang. Weh lagune. Dene sing luwih lawas neh to. Enek.
Ular kambang. Wis beli ono. Ini aku kan nembang apa Bas? Cucur bawa. Hus. Wong kene gak ero. Nyuwun sewu. Cucur bawuk niku tembange wayang. Ya, kuwi gending patalon dingge wayang kulit. Iya, tapi kan enek tembang cucur bawuk. Enek tapi aja mbok enek. Lemune kok kuat. Ah, terakhir judulnya cucur bawuk. Iya. Iya ya kuwi enek gending kuwi. Tapi yo tulisannya ancen ngono lho, Mbak. Ya iya, sampean kan ya sinden to. Oh. Enek wis kuwi dingge wayangan nek dingge campur sari ngene iki. Ya. Ndak oleh cucur bawuk. Ora oleh kok panggah. Engko karo aku dolanan kuwi. Maksudnya dolanan nyanyi ngono lho maksudnya. Iya. Iki ana sigar karo wirang. Tak ganti ya. Apa? Sio sing luwih anyar neh to. Sembarang ngono. Ya. Bilang sama bos travel. Bos bagus endi? Bu Yeni itu loh Bu Monggo Yeni. kopi hitam, entek kopine. Ora gelem rene monggo kopi hitam. Rene sing tak nyanyi. Nah. Kak Wani. Bilang sama Bu Yeni, Bu Yeni. Bu Yeni, niki lagune kula. Itu loh Bu Yeni tuh. Sing ndi? Jiblab tuh, jiblab krim. Sing enek bringose gitu. Hus. Wedok kok jiblab kok bring. Oh nggih. Kabarin nggih Pak, kedap nggih. Nggih. Anu, nggih kedap. Turun riyen nggih Pak, mangke kula celuk. Nah, mangke dipun timbali sabarin kedap. Nggih. Bu Yeni, engkang pundi angkat tangan, apa angkat kaki? Iki lho, Nak. Wah. Iki lho, lah. Tembangi kula gantos boten napa-napa, Bu. Sing luwih anyar nyes ngono ya. Ya wes sembarangan. Yuk, masih bersama Campur Sari Suryabona dan tentunya ada bintang tamu pada malam hari ini. Ada Silvikum Malasari Suryabona, matur nuwun buat petani bawang merah dan juga bawang putih, dari Bu Yeni Umroh Samirala. Godhong bawang bareng ya. Iya. Surya Buana. Ora ndek. Sik tak rala, tak rala. Rale. Magadi. B ning ser. Beser. Aku pancen ora sampurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangen sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita
Wong kon video rono lho kok iso digawa rene. Bocah lek. Ora, ki apa nih? Kuwi mau ora tak pijet dadi ngene-ngene ora kerekam. Wong mijet ta urung lho yo video munyer piye. Iya nya. Lah cucuk main HP lah nyapa ki diwehne aku apa piye? Maksude sampeyan ki kon ngene iki madhep rono lho. Nah, sampeyan ning kene kek ketok ngene lho. Ora omong ae. Lah betul. Ngapunten nggih Mas nggih. Ngapunten. Lah kok tak pek iki HP-ne ngono lho. Kok iya. Jaluk video bareng yo ning pijeten pisan to Mas. Oh, wis heeh. Lek baleni yo nyawarne lho iki. Wis. Iya, ini dari Bu Yeni tadi dari Travel Samira. Iya, terima kasih Bu Yeni. Berkah barokah rezekinipun. Matur nuwun. Iki lagu terakhirmu, ya ta? Ora terakhir ya Allah. Lho maksudnya ning Surya Bana iki lho. Iya. Apa sampean sampe bar kok? Ya piye penake? Lah manut. Ya iya to, kowe mosok ora kangen karo Iya iya. Iya iya iya. Iki ana saka penggemar sampean sing ning kono mau Heeh. nyuwun egone wong tuwa. Egone wong tua. Ha. Egone dhewe-dhewe. Iya. Egone wong. Sapa iki sing nyuwun? Gak pengen duet karo aku ta? Kayaknya enggak mau dia, malu. Ya dikapakane. Piye, Wong piye? kon duet to. Wazib. Kaya arep tak kapakne. Wazib. Ya, Jajal bang jajal ngono. gilani gue malah kaya entong aku. Kuwi lek ndak aku lek enggak mau pek-pek ndak tak jaket. Tak kok ayu kaya Mbak Silviku Marasari cantik iku nggih. Iya, piyantune ayu, lencir, kuning, pinter jan. Oh ya to. Wah, cantik. Loh, jare memang oh pinter cantik. Nggak, khusus aku. Oh, berarti aku gak oh ya. Gak, pinter. Jan. Sing iki pek. Wes, wing kok dibahas ning WhatsApp kok malah ning kene. Kok Tak kon ngepek lho malah. Pek. Ora. Kuwi lho sing marahi bos. Pek. Kurang ajar. Kok tak WA nang kowe. Egone wong tua. Oke, gone wong tua dari pemuda Parirejo. Oke. Yuk, Surya Buana Silvi Kumasa. Bareng-bareng bersama campur sari Surya Buana. CW Audio. Surya Buana Lekti Adi Multimedia. Silvi Kumasa. Parirejo. Petani bawang merah putih matur nuwun asem. Ya. Ada Yuswa Toba Budo. Ayo Bek. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga
makan. Pe. Gara-gara videone dhewe mati lampunya wah kok dindi ya. Ki nyapa to Mbah aku kok lali. Benang kowe nyinden go pitik jago kan mosok lali. Lambimu kuwalik. Terus apa benakne ya? Tak benakne. Benakne to. Oke. Mbak Silvi, Ya Allah. ini sudah. Kalau Ya, sudah Mbak. pamitan dulu. Aku sini sik seneng kene, Bang. Oke, nyanyi wis. Duh. Oke, wis. Jenengan diimbui Bapak Ibu. Jangan tak nyanyi. ibu Sita ya. Ya, Ibu Sita ya. Ya. Nama Bu? Tambah 5. Gila aku nyanyi karo melet-melet. Ya ora lah melet yo karo mengolambene kok yo nyanyi kok melet. Tak kasih satu buah lagu lagi. Iya. Tak bonusi. Spesial Apa? buat Bolak-balik. bolak-balik. Oh, ibuke bolak-balik. Ibuke bolak-balik. Kakek tak bolak-balik. Kata. Oh, lagu kuwi to. Kami serontolen aku. Ora apa-apa. Kami serontolen tenan. Kami sosolen kok serontol. Nggonku tolen kok. Wis. Iso nyanyi kuwi, Nak? Iso, ting yo. Kami serontolen tenan. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kanca-kanca saged? Nah, kanca-kanca sik rung kolak. Alhamdulillah. Iya wis. Sing penting gayeng ya. Ya, yang penting gayeng. Oke. Dan kancamu ning kene to, Bang. Kancamu ning kene. Wis opo? Empali. Yuk, Surya Bona Silvi Kemalasan. Wanatya ayu utama gambar arome kusuma mulat lanang pronto agawe sansame ngolo. Esok mulir pahit metu lindri-lindri nyawa netramu dasar lancir kuning anggugah rasa tresnaku. Lambar anku jiwa katon memanisi sekarang hati rinonce katon iki nelo gantiane jagat kadrasnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunter ngaseni tresnaku. Lan ono liya mung sira
Aduh, pedot jalan tak umpet. Es. Aku kadung semangat yang ini. Ya, wes pamitan dulu atau lagi. Kurung seri jane aku. Ngangkal lagi kok baret jam piro nek sampean rongan. Sak ser tuh. Oke, tak turutin, Nduk. Ora. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak Ibu petani bawang, bawang merah, bawang putih, dan semuanya saja yang hadir di sini matur sembah nuwun. Tasik katek dateng riki, nunggoni aku. Iya. Aku tok apa yo Sampeyan tok. Masa. Koyo ora ya, Bang? Ya. Matur sembah nuwun sedaya kula dongak-dongakaken mugi-mugi panjang barokah rezekinipun. Amin. Kok panjang barokah? Maksudnya panjang. Lancar. Lancar. Lancar barokah rezekinipun, sehat selalu. Napa ingkang dados gegayuhanipun Bapak Ibu sedaya saged kasembatan yo, Mbak. Amin. Oke. Ngapunten bilih kula enten kesalahan. Ya. Sing tak sengaja maupun tidak masih aku tidak merasa bersalah. Oh, bener terus lah kowe. Matur sembah nuwun mugi-mugi saged kepanggih malih. Wassalamualaikum amin. warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak Siti. Nggih. Oke. Sehat ya, Bang. Iya, wis pangkat sehat. Panggah kangen karo aku ya, Bang. Yo pangkat